Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barokta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Para kadang pamirsa kreweng aji ingkang kinurmatan dalah kaum muslimin wal muslimat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah taala. Sumangga kita lajengaken pangaji-aji kula panjenengan sedaya tumrap dawuh-dawuhipun Gusti Allah taala ingkang kaserat wonten ing Al-Qur'anul Karim menika. Ing sapunika mlebet serat nomor 3 serat Ali Imran ayatipun ayat 51 dumugi ayat 51 dumateng para kadang pamirsa ingkang ing sapunika nandhang gerah mugi-mugi Gusti Allah taala ingkang paring tamba paring usada wusana seger warasan kados wingi uni dumateng para kadang ingkang ing sapunika nandhang masalah ingkang awerat ingkang rumit mugi-mugi Gusti Allah taala enggal paring solusinipun ingkang sae-saenipun dumateng kula panjenengan sedaya mugi-mugi Gusti Allah taala tansah paring gampang lan gampil gangsar lancar kuat slamet anggen kula panjenengan sedaya nyambut damel pados rejeki ingkang halalan ingkang thayyiban ingkang barokah ingkang kuatah malimpah-limpah saged damel biaya umroh dhateng Mekah al Mukarramah. Mugi-mugi Gusti Allah taala mugi-mugi tansah paring seger warasan ayem tentrem kuat slamet sabar lan tawakal dhateng kula lan panjenengan sedaya. Mugi-mugi Gusti Allah taala tansah paring pangayoman dhateng kula lan panjenengan sedaya saking godha rencananipun setan lan iblis, saking fitnahipun Dajjal Ya'juj saha Ma'juj. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah pinaringan pangayoman dening Gusti Allah taala saking bebaya. Monggo kita lajengaken malih kajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Wa itqalatil malaikatu Maryama innallaha astafaki wa taharaki wastafaki alan nisa'il alamin. Ya Maryam muqduti liraiki wasjudi qaima arraqiin. Dalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaik wa ma kunta ladaihim idh yulquna aflamahum ayyuhum ya'ful Maryam wa ma kunta ladaihim idh yaqtashimun. Sadaqallahul adzim. Artosipun
atas asma Allah ingkang maha murah ingkang maha asih. Nalika para malaikat ngandika, Maryam, sayekti Gusti Allah ambilih ing sira lan anucekake sira apa amilih sira angungkuli para wadon ing jagat. Oh Maryam, diambangun turut marang pangeranira lan sujuta sarta ruku'a karo para kang padha rukuk. Iki kalebu pawarta prakara gaib kang ingsun wedharake marang sira, lan sira ora angestreni nalikane wong padha anguncalake kolame kanggo mutusi sapa wong iku sing dikon ngopeni Maryam, lan sira iya ora angestreni nalikane dheweke padha grejegan. Maha leres Gusti Allah Ta'ala saha dawuh-dawuhipun. Panjelasanipun utawi kateranganipun menika wonten ing ayat 53 ingkang dipun kersakaken prakara gaib punika sanes lelampahanipun para nabi ingkang sampun awit saestu kirang mungguh menawi punika winastan gaib dene menggah ing sajatos-jatosipun ingkang dipun kersakaken prakara gaib punika saweneh lalampahan ingkang taksih badhe kelampahan. Inggih punika kaliyan terang kasasmitaaken wonten ing dalem cariyos kapilihipun Siti Maryam. Katerangan salajengipun para mufassir sami gadah pemanggih bilih ingkang dipun kersakaken ing ngriki punika para pandhita. Pamanggihipun para pandhita kala wau sami rebatan anggula wentah Siti Maryam. Wasana lajeng kaundi Kanjeng Nabi Zakaria ingkang angsal undian kala wau, nanging sumangga kacocokna kaliyan serat angka 308. Serat 308 menika serat shot ayatipun ayat 29. Aku ora duwe ngilmune bab para pinituwa kang minulya nalika padha grejegan. Ing ngriku kapangandikaaken para malaikat sami grejegan nalika amiji Kanjeng Nabi sarta ugi kacocok-cokaken kaliyan dawuh ing serat nomor 2 menika serat Al-Baqarah ayatipun ayat 30 ingkang mangandikaaken menawi kapilihipun Adam ing ngriku kapangandikaaken ing nalika punika para malaikat inggih sami gregejegan. Mesti kemawon nalika grejegan ngibarat
boten walaka nanging ayat kakalihipun kala wau sami anedahaken kaliyan cetha bilih punika bilih grejegan ingkang kapangandikaaken ing ayat mriki ing nalika wekdal miyosipun satunggaling nabi punika sami kemawon suraosipun kedah dipun pengeti bilih ayat-ayat nginggilipun tuwin ayat-ayat candhaipun babar pisan boten wonten ingkang anyebataken Kanjeng Nabi Zakaria utawi para pandhita. Wangsul ayat-ayat kala wau mangandikaaken para malaikat anggenipun maringaken dawuh Siti Maryam. Awit saking punika domir ing tengah-tengahing ayat punika saged ugi wangsul dumateng para malaikat boten wangsul dhateng para pandhita ingkang babar pisan boten kasebataken kalam punika cundhukipun kaliyan pepesthening manungsa jalaran pepesthen punika dipun ngibarataken sampun kaserat. Kula aturi mirsani ungel-ungelan ingkang kapethik wonten ing Tajul Arus. Kitab Tajul Arus mekaten al-khoto'a wajafatal makam ingkang jawinipun pepesthen wus tumiba lan kalam wus garing. Ibnu Sayyidah mangandikaaken bilih anggenipun kitab Quran suci ngagem tembung kala wau nyeleneh sarta kula boten mangertos tegesipun. Katerangan ingkang saklajengipun mangke kita sambung wonten ing video-video ingkang saklajengipun. Pramila wonten ing wekdal menika kula pungkasi samanten rumiyin. Mugi-mugi anggen kula lan panjenengan sedaya ngaji-aji Quran suci menika sageta ngiyataken iman tuwin amal kula panjenengan sedaya lan mugi-mugi sageta ngiyataken ilmu tuwin amal kabecikan kula panjenengan sedaya. Lepat nyuwun gunging samudra pangaksami billahi taufik wal hidayah. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.